Kabar gembira gawe sampean-sampean Hijeters se-Indonesia. Nek sampean arep jalin silaturahmi, kumpul karo kancane padha-padha sing duwe Hijet, mara wae ning nggon Soro Padan Expo. Hijeters Indonesia duwe gawe, Man. Acarane apa? Jamnas Hijet se-Indonesia sing ke-8. Acarane tanggal 8-9 Oktober 2022. Nek kowe iki ngaku Hijeters sejati kudune kowe tetep teko mara. Guyub rukun dadi siji ning Soro Padan Expo Magelang. Sak lor lampu merah secang nek ra salah pokoke nek saka arah Jogja. Pokoke kowe rasa minder, mobilmu apik, elek, tetep kumpul dadi siji. Sing penting iki guyupe ya ora, Man. Saiki ndek mobil apik ora guyub ya padha wae ya ora, Man. Sing penting iki saiki nek ana apa-apa nang dalan kok kancane, Man. Mesti kowe. Sing luwes jor-joran ning nggon acara Jamnas Hijeters ki apa, Man? Iki ana door prize 1 unit Hijet 1000 lho, Man. Nek aja lali, tetep registrasi kowe. Registrasi ki apa to? Basa Jawane ya mbayar. Saiki ra ono sing gratis. BPJS sing muni gratis bermasalah kok. Apa meneh 1 unit Hijet? Ya ora njuk garingan apa-apa itu ana syarat dan ketentuane. Pokoknya semboyane Hijeters Indonesia ki apa, Man? Langkah pasti menjalin silaturahmi. Wis aku ora kakean cangkem. Intine ana kowe wis